Lho sampean ki ngerti. Klambiku kuning kono 10, Bos. Ah ora. Nek klambine kuning gek meling-meling kaya blerengi moto. Lah iki nek lumayan Pak Jumbo mbiyen nganggo ijo kaya lontong. Lah iki nek kuning kaya apa? Lah, Kuning. Kowe kuning. Wah aku ngerti. lah sampean ki Sejak nabrak batu. Gengkong ini kan kobaran payung kan. Iki nek kuning ngene iki gari nyentok. Dah, Hei, kuwi udu kuning payung. Kuwi wong dodok ditabrak watu bengkong. Nek nang aku kuning ngono gari nyentor iki, Mas. Nyentormu kuwi. Ning alhamdulillah niki nganu napa jenenge wis kemajuan saiki nganggo bludru saiki kembaran karo aku ngono ya. Nek biyen ora ngene iki. Jane wangun to. Wangun. Nek kembaran ngene kan wangun. Mulane gawe sing liyane meneh. Nek umpamane iki apa iki ya wis kembaran. Heeh. Ket dadi serasi lah. Heeh. Umpamane aku mbok jak mlaku ngono. Terus? Njen Pak Jumbo takon anu ndi Mbak Tatin ngene iki le njawab piye jajali. Jajal tekan. Cetone ganteng karo ayu ngene iki. Heeh. ane ngendi Pak Gareng? Mbak Tati. Oh, Mbak Tatin ane ngendi? Sapa sing ditekani sapa? Mbak Tatin mau kemana? Baleni. Balik. Sing ditekani sapa? Aku takon Mbak Tatin. Ayo. Mbak Tatin Nggih. mau kemana? Mau buang batang ngono ya. Ya pas. Lah apa? Mau Ayo ning bener. ngelem. Batang celeng. Aja lho, engko ndak ketelah gareng celeng tenan aja ya. Nek sesuk kok keterak apa tenare gareng celeng sampean sing tau cek sampean. Lah ngapa? Lah sing marahin nama rabi sampean kok. Sing marahi dalange mau meni dadak kon ngecat ireng. Aku dadi meni nek ireng iki kaya celeng ngono. Sing takon muni ireng lak kene dhisik. Lah aku Apa ono gareng kok ireng? Ono tak jipoke ya ta. Lah ya ning aku ya wegan nek kon dicat ireng. Ndak kaya. Celeng. Ayo wis kowe dhewe. Celeng macak gareng. Matur nuwun. Matur nuwun lho. Salaman ya. Oke. Alah celeng. Iki sowan wonten Lengkong. Nggih. Niki nderek ndedonga rumiyin nggih. Kagem masyarakat wonten Lengkong mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Amin amin. Amin. Pak pinaringan rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi rakyat nggih tansah ayem tentrem. Amin. Gemah ripah loh jinawi. Amin. Amin. Kowe ngapa kok guyu-guyu? Sangrok sisan malah. Dek Tatin. Nggih. Go miak suasana. Dek. Nggih wonten pamundutan? Sementara belum ada. Oh belum ada. Oh nggih. Mbok pilih napa Pak Bu wonten pamundutan lagu napa? Bokong semok. Kok bokong semak. Pun caosi niki anu Kenapa? yo ana sing lumantar HP lho nyuwun ngersake saka Mas Damar Sasongko Boyolali Karanggede. Nggih napa? Ngersake biasa, Mbak Tatin podang kuning lho. Oh alah manuk. Nggih Podang manuk. kuning diaturake. Manukmu. Lah kuwi podang kuning ya manuk. Iya. Monggo. Ayo Pak dindingane Pak. Malah jenengan iki mah ngemati aku wae Mas. Salaman sik. Ora ngerti. Kowe iki ngemati sampean ki mung denene iki mikir karo awake dhewe. Ngapa? Dudo wis 5 tahun. Ya nek ngemati aku ingin ngono ta. Monggo. Masih saudara ya. Iya. Kagem bawa menika Pak Dalang. Nggih. Oh alah nggih. Aku sing bawa jenengan sing ngertekke ya, men nyambut gawe ket mau ora nyambut gawe ya. Masalah manuk. Men ketok kompak. Kompak kita sudah kompak. Iya. Nadyan wujud temon bak aja celeng Podang kuning. podang kuning udu celeng kuning Ora podang iki mencok gon celeng iki Mas asline. Nadyan kene malah dipraktekke kok ya mbok aja dipraktekke Ora mana mati aku namat norono ndak malah bubar. wujud temon Kowe nang kono aku ndak ketularan dari celeng. Repot. maaf ya Nggih. Nadyan wujud temo ini ya oding apa sih
diampun semono kae wis ngerti